bawa ke Pranggul monggo ngayudo ke bapak bawatnya bentar oh. Ke bapak nyongge ngaloko oh. Petro kantong bolong kukulun sang bang Bathara Indra kue titah yang nyulowetoh wani nantang karo Bathara Dewa wani gawe geger kayangan Suralaya apa wis serep nyawamu nyun mampunten tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak bapak namung pengen nyun ngambil gamelan luka nonto iwa dini para dewa kok mboten maringaken lah niki kula sing rumang ngerasake nek para dewa niku mboten adil pun kula sejarahke Bagong wis nyejarahke atau gong dumadine bapak dumadine Siwa Tejo Mantri dumadosipun pukulun sang bang Manik Moyo tak kira mboten luput nomor sing kula aturake sipun pikulun sang bang Bathara Guru ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta lho nyuwun pangapunten arepa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan ning bapak ajeng kula labuhi pati yen ngono enteng karo patimu mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa mapan otak bondo tak tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka carane sapi mang jagarien pukulun nek kula wis ora iso obah ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan thank you.
pandito kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping tawang. Susu angin ngending kone. Kakang Bathara Indra, Yayi Bathara Brahma. Ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tan prabeda para Jawata. Mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi. Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Pitruk. Tiba ana pusaka Kadewatan Slendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi aturing sadhik kelawan Kakang Pitruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh Pitruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mongso Baraka Kakang Bathara Indra. Mati aku kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya kok aku iso omong ini kini ngubahke jendek we ra iso aku ya ae asem kok dadi lemes kabeh ngene iki kowe nggo obat kuat ora orang nggowo meneh iso obah obah we aku seneng lho jane ayo sambato kena daya kekuatan pusaka Kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Pitruk. Lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata-mata sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cecok cemplungke kawak wah candra di muka. Ora sawedi karo mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane daring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo, ayo saiki nglawato. Kula mboten saged nek pancen sampean kendel tenan. Ayo, mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo, aku culke, kae ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wis lah suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa genine. Nek aku nyilereke. Diwani geni kok silirek. Ah mesti kowe kejaba kowe kowe nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso nglawan tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Panjen cangkeme elek kok Bagong.
Wis, kowe ora iso nglawat. Tak bondo tamlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun, kula saniki wis ora iso apa-apa. Mangnapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki neng sak, ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo Bapak, Pak, aku tulungono Bapak mesti munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sak dipasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entar. Iki aku ngerti kok ya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petro. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng iki seneng ro bojoku. Oh, berarti lek mung nangis iki semelang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama Yai Bathara ya mati pati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata ya ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dening aku ayo gleleng saiki. Orang geleleng ora wani geleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu lebokke paku jarane. Ha? Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales po. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Oh, lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan we? Waduh. Dirangket wis ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Ah, istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusaka kowe. Ngampet ambegan Bagong diboyong ngarep Iwang Pikulun Bathara Guru. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup oh ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki mara gage sumbaro iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki idian
Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge. Ing atase ning Bali Martiyo Kunda Manik. Asem aku mampu dhewe, Truk. Mumet aku. Ora salah e ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok nang kawah Candra di muka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge teng kawah Candra. Cemplunge saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki, Ru. Gong. Wong kuwat heru kok. Wo. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno ora wedi karo sapa-sapa aku. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng Kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aciyo. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-aciyo. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aci-aciyo ngono kae. Petak aci-aciyo. Cia mbulu cuek-cuek cia-cia. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring ajau. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Panakawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Truk. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Truk. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenan iki aku, Truk. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek, bebek sing ngono. Bebek kok, bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka niki ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambu. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku punaka ampun. Iki jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Bung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Iki tok kok tetep wuk nek. Tetep murup ya tetep ketae. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Ati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Ketoke ngapusi nek iki, Truk. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Nggo
yunaku ditombak dadaku. Aduh, kan aku ditombak bola bali. Aduh, ditombak. Dudut menek ditombak. Nanti raja-raja, aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya stratapane, Tru. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah condro dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Heeh, kowe sik ya, Tru. Kowe iya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok le mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni mah. Modar ora mati dening aku. Ramen tolo aku. Usra. Petra. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambato bopo ngakoso ibu merti. Kowe bakal tekaning pati cemlungke kawah. Sik. Rasa to cemlungke mo, Brama. Petra wis kebacut to cemlungke. Aku rasa to cemlungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung kula trokke karoku. Kok dadak ngoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jalo pamit, Truk, tak tututi, Truk. Bal genining condro dimuka cinemplung nang lara Petruk lan lara Bagong eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan nadyan kladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sanggane pura ingkang sami wunina dadi kanugrahan tumrap ing lara Petruk miwaki lara Bagong tanggap Sang Hyang Jati Murti kusnyawoni ngani lara Petruk lan lara Bagong manjing telenging condro dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang Sigya Niyup saking Dirgantara Manjing Kawah Candra Dimuka. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal iki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeko. Wah, kene kok iso ngadek. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ha iya iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantro. Kan ana wong dikethoki late bola-bali kae to. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenan. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah. Gatuk meneh, palu pecah gatuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Udan ana wong matane dicubles paku sok ae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina. Aku wiwi.
karepmu kowe. Asem e bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk. Heeh. Kaya ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Oke ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jeneng iki? Apa jeneng wesi kae, Truk? Kae gaweane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh aku. Berarti pas seksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, wis sok ngenjeni ya. Sok goro lambene ketok-tok ilate. Wah, nyemelangi. Nek yo ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae serang ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketoke ngono. Gong, eh? Iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran mau tuh. Wah, uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jam-jam iki ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Agak buyut. Heeh. Kakek buyut. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha yus ben lho. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Okay. Wong gurih nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adik walat. Ya. Bekti kula bungulun. Iya, iya. Petruk ndak tompo. Pengestu ulun tanpa nono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandeng. Dadi MC wae, Truk. Nen bermiarsu. Ana wae lunga ana kok cedhak sing diketok ilate ke. Gah. Ngene ilatku malah diketok. Aku kok iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula bungulun. Iya yo. Wah, wah, iya iya. Petro dalem kulun marmane kita orang ngrasake panas mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos wedan ampun wis meneng ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedyan mitulungi kelawan jeneng kita Petro kula iya Petro mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak antara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresno asih kelawan titahe kuwi kleru nggih kulo. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake sapa ing kalah candra dimuka kita ulun kanthi ana ing ngundaran dirbawana Petro sak menika iya Petro ha nggih nderek mawon ing kanthong bolong yen
yen ora apa-apa. Ngeling ana Satriya Wiratama. Oh. Kebat kita tut untat kan laku jondolun munggah ana ing ngundaran Dirbawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar Mboyong gamelan Lukananta. Nah ngaten kepareng pulun kula ratu nderek, monggo pulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku neng kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawacandra dimuka mengko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kae uteke ra dinggo ya jare. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung batuk bareng. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti kalasan. Ngundaran Dirbawana. Melu ya, Truk? Mabura. Kaya ngenteni Sileming Pawo Gabus. Kumambanging Sila Kresna. Anakmu anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon neng kayangan kok ora mulih-mulih. Ampe dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tua kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah ora witekno nek diutus ora sowan ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon nyilih gamelan Lukananta. Ora jane bapak iki areng apa to? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edo Park. Ingkang wis dadi sarta. Iki arep tak bangun saya apik, saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku. Ben supaya slamet. Weh. Kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender. Wah nggih. Arep poming ne nono ne nono. Lulule. Nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petrone pancen fake ngendang kok kaya. Entak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ki ra iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop meng aku ki nek ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Garing. Panjenengan iki sejatine ora kok goro-goro. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan. Orang ngatur ke lelagon ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep nek ora Semar tangeh lampun iso nglakon. Nggih Pak, pancen bapak niku ngolak-alik lakon iki pancen yo
pinter. Eh, ya wis pokoke. Betahe disuwuni iki karo sing ngamengkugati supaya Semar mbangun Sindukusuma Edupa. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana, nek ora digawe dhewe pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahaning keng pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Eh bener, bener. Perfect. Apa sih untuk omong ini perfect? Perfect ini apa ya Pak? Ah, perfect ini metetet. Wow, edan orang. Orang perfect kok metetet. Hei, kaya ngono kuwi sak ngerti kuwi ngono kuwi. Hah, mulo Kang Sangka kuwi Bagong. Eh, anu Gareng. Juara tayang. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Gareng kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kali kula. Eh kowe iki ya tak kangen ini gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Kowe dian bapak iki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Mbok ya mesem. Prangut beda apa apik nguyu sesek beda apa beda aku tetep ae janji aja demo aja tak satu kok nang aku kangen sing ae janji kekuk sak dolito emel emel kemrengseng iki ora Pak Angling kaya kakangku sing tak tresnani kakang Togok. Iya Mar, aku sing tekan Karang Kadempel karo Mbilung. Adik, aku sing tekan Karang Kadempel. Eh Gareng, aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Oh, pecicilan ora ning omahe wong kok jingkrak dibupak sisan ora. Sabar Lurung, anake Semar karo awake dhewe ora ana sing seneng, mesti ngerampok, mesti njaluk. Nene sak gedhagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa wae? Aku sewito ratu sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Merko bapakmu wira adiku.
Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Pak. Eh ya sa ora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa-apa, teh. Lah mbok tok plotot nek aku duwe. Aku wis ora gableg apa-apa. Aku kuwi tikus mburi ki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Omongane ini manusia, manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae, rasa dadak digagas. Ora iki kok. Anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yang ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu apa? Iso. Oh, ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaoke ne ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Wis ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggare-nggarati, kanggo nggare-nggare penggali kawula masyarakat sak Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Oh, isih kurang ora wiyagane, Mir. Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku kuwi baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Andre ngempul turu ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu ning yo tak melu andil. Nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku ki ra gableg. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manikmaya. Lah terus wigatine? Nyilih ngambil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepine ning Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka dan Prayetno samuriris eko balik ong titiyoni gondoyoni krisanya purnama sasi gilar-gilar ning tengah latar milang lintang bima sekti ing mar piye Kang Togok. Ora ya ora pangling karo watake Manikmaya. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manikmaya. Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manikmaya. Mergo Manikmaya kae nadyan wis dadi dewaning Paladewa ning isih sok kesasapan watak Angkara Budi Candala. Ora iso mingkuh saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah. Kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesa njombaya nek nganti ene ngopo-opo digawe karo Manikmaya.
sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Ah, lah kok dadi. Leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar, sabar. Nekke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petro kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bedhana Guru luwe-luwe. Nek nganti disirnak yare Bedhana Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka? Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nala gareng kowe tunggu Karang Kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip Karang Kadempel karo Bilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manik Moyo anak-anak nendi. Lah malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ayo urung, ya lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung anu, ya ini kok enggak nganti urung madang. Pak De mulung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Hae, segane cedhing. Lawi lemari. Kena paranono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cedhing lawi lemari. Nek tedas klethaken. Setan yo ora. Karo Pak Dene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pak De, aku sayang karo kowe kok Pak De. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pak De. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang Kadempel le padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kok yen gurung tak dereke, Pak. Di gratis, gratis. Aku ki anak sing abekti karo wong tua kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaku. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro. Ora kok tenanan. Tak sugoto sak senenge Pak De ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo, tak rasa kuwatir mengko tak anu kancani reng. Heeh, yo. Suka lilaning penggalih paring pangapunten mbok bilih wonten sisip sembir pangucap utawi solah bawa ingkang kirang trep ing manah lan pandulu anggen kula ngaturaken pambyawara saking purwa ingga purna kula nyuwun diagunging samudra pangasami ingkang tanpa pepindhan awit saking jubluk sarta winatesing panjangka kula nuwun nuwun kula nuwun. Lan salajengipun menika wonten satunggalipun putra-putri Mbak Nina Hiyo. Menika satunggalipun putri disabilitas ingkang sampun ngefans sanget kalian Ki Suseno Nugroho lan ing kalodhangan menika arsa maringi utawi ngaturaken cindramata
saking hasil karyanipun Mbak Nina Kio. Ki Seno Nugro, semoga kula aturi. Ing petiting ngadicara punika minangka pratandha kawiwitan pagelaran Ringgit Para Sedulur Natas dening dalang kondang kaloka ing jagating medsos Ki Seno Nugroho saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Lan ing dalu menika badhe mbabar cariyos Wahyu Katentreman. Sumangga Bapak Rektor maringi katuran maringi gunungan saking dumateng Ki Seno Nugroho. Para tamu sedaya ingkang rawuh dalu punika sumangga amirsani pagelaran Ringgit Para punika kanthi kamardikaning manah. Sugeng amirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
marikoten prayitno sumuriris eko balik Titiyoni kondoyoni ing Sonyo Purnomo Sasi Om Lik Sesanti Nir kemaraning rat pramudito sinapingkah ningan ulonar buko wiwaraning kondo ginubit langaning budaya luhur merita dio tepo palupi marsudi teteping darmai ngereh kautaman burakaning gondoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yanina raso yokaraos mulat sariro hang roso kani uruhing diri roso rumongsung rumang sandi lir jalmo ngilu koco jarweh mus rinakup caing carito lo becik mus gemelar jurning bakliran yukus jatina meriksani bakliran ringgit purwo Suryo condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sari ratri hangidri bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram bun kaya jawab pating kerembia dadu padang ing kutu-kutu alang atogo buruan ponom yang berontoyo dadu beranaan tanpa wijalan padang terawangan senari sangge pangrawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sangge pangarko katur semua belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawah nari sanggih bang basonto tanam tuh katur nicu royo royo hamangku gunung inggang biru moyo moyo pucu ing gunung kini melan gendanu kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego dan batawis dangu selain kaulo dasi dinerar sanggup poyo bugo garap tegal sawai hang lur selur tanam peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hang giri ngerojo kayane samane hono pirembagan somor wangi sangi bangar koso yu dangu soya inggil katos sunari jagat bos katon melok dunungin kebat papat lor kidul witan kulon sunari jagat kang sam rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parantiri datan ono nyemadani kekuunging padukuhan ing karang kadempel ya ing klampe sireng penopo minas dan karang kadempel tuhing meriku bumi subur ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh owah-owahan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo raharjaning praja wit saking wulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila minas dan klampe sireng awit telenging padukuhan wonten wit klampis ingkang ulesipun jemeng nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sang ajenging wisma katingalku malebet sang Dewarna abrit pethak gendera pusaka bangsa ngamarta lah sinten to wau
ingkang dedhepok madaring Karang Kadempel menika to warnane pamonging para Pandhawa panakawaning Madukara ing ngawasta Kyalurah Semar Badranaya ya sang Bujogati ya sang Nayantaka ya sang Jurudyah Punta Prasanta ya wong Buga Sampir ya sang Ismaya bersajono deng lenggah madaning padhepokan sinebo sanggaring para kawula sabatuan Karang Kadempel dadasakal kula mangke katingal kejo tinggal Kyalurah Semar Badranaya dupi mulat rawipun sangya para putra Pandhawa kapandhegan Bambang Antasena Raden Gatotkaca Raden Antarja miwah Raden Abimanyu oh sawetara lenggah madaning padhepokan Karang Kadempel dadya sigra mrawani pangandikan Kyalurah Semar Badranaya kemangun wijining pangandika Kyalurah Semar ing dereng kababaring lisan Bye.
Srete non ning pase wakan bosono maneka warna peteng udana miyang panjra sarwa rukma Manik Nara Nara Wata Prabanyo kang so mirat kenyaring tejo sisiring tadit wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas kum kugek sak dulito mel mel ora
nyono babar pisan nuhun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih, Den. Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo. Duh sapa ing bakal tak sandang yen aku nganti wani nampa sembahing kakek ni Semar. Ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakek ni Semar. Mula sembahing kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo, mongko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakek ni Semar. Niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gusik, jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dening kakene Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeming putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatotkaca wilujeng, Den. Yo. Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklimku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Yo Siwa Semar. Mergo ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan. Wilujeng Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala. Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami Ndara. Sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah. Wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Nala Gareng Petruk Bagong kaya aja ninggal tata krama. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ten. Ya ring tak tampa. Tiba sepadha-padha ya Nala Gareng. Oh nggih dipun sekecaken nggih Den. Ya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula Den. Yo Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nala Gareng tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den. Ya Nala Gareng tak tampa tiba sepadha-padha Nala Gareng. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den. Ya terus tak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi Ndara? Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana panakawan. Kula pundi nggo jimat paribih. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki. Gong gendi kowe Gong. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk. Langsung kabeh kesuwen. Ya Gong tak tampa. Ya Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Ya panakawan Bagong tak tampa. Pangestu sampeyan sampun kula tampi. Lho, aku urung menehi kok. Alah ora urung ya ngono e kok. Nuwun sewu.
kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heh, ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni. Ning lha kok jebul. Heh, sampeyan kersa rawuh enten karang kadempel jumbuh. Kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasane ngatiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar, ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, jumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Turjo lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Anturja Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaning ing kakekne Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakekne Semar, aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wono ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakekne Nayantaka. Eneng ngapa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena? Aku tak ngangonake jonggo nelingke Karna Mas Tuti Sabdo Tomo pengendikan ing kakekne Badranaya. Yo Kakang Siwa Semar, mula tak turi paring dawuh ana wigati apa? Tumuli paringa dawuh, aku nedya midhangetake ingkang tetelo Siwa Semar Badranaya. Semono go aku Siwa Semar mula kake paringa dawuh, purwa madya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Anturja. Iyan perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwana Yantaka. Hanjrah ingkang puswitorum kasiliring samirana mri sekar katung oh ngas gandanyo mawer aras renaning driya pisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nang rawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek Ron Rajamala bebantal buta sarimbak
wigatosipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono? Wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana. Maring dawuh kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lah ing atase namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mongso kala sok barengi. Mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat nampa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek boten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncat. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan. Lah, mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwi kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak, mongko tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang. Mongko Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to. Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca, Kakang Anturja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garukaca, Kakang Anturja, adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi. Yen kakene Semar dangu kelawan penemune Antasena, aku matuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku sagu njaga katentremaning karang kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda, ngene bakal matedhake kinaryo lantaran tumedhak ing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten apa-napane. Ora apa-apa, Kek. Lahir batin. Aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Yo. Ora bakal aku rubu-rubu gedhang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsane yen to Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning karang kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wa. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri gudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Wah, matur nuwun. Lur Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki, ndara-ndaraku labuh karo bapakmu.
kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana ing sing giri godho, nggone bakal dadi lantaran tu medhae kanugrahan, kowe piye? Hm? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget e, Pak. Hm? Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Tak kira wis cukup, aku tak rasa melu-melu. Wala pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku kuwi anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Eh syukur, syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Tru? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak iki arep dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayuh wahyu sing apik-apik. Nek sing ngolo mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatir ing bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu kuwi sapa sing kudu njogo katentremaning bapak. Ngene wae, ambeke saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tangane para bapak-bapak sing wis dibadal di linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok ki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah, padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis, Gong, wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke kene kon ora omong. Ya wis, ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye, Kae? Enten malih sasmitaning jawating ing sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tu medhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katondo tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to Gong ora. Hah? Mula kula ewuh kaya lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki merga nek sinuwun ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati pati linu pranayaka tiasraharjo panegari becik becik
parandene tan dadi taliase kala bendu malah bangkit mangkenan dotro rupi tukang reribeti ong ong dintrim madyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten sang janing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Rasemar Badranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanan ngubah sami roro datan mambah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bola ingkang nasak wonten ing padukuhan karang kadempel datan sanes kejawi namung wadya bola saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Dunatu Indrakyana Patih Arya Sengkuni ing minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cingak kang samya mulan mangromba ing para kawula kanca piyak-piyak ana piyai rawuh wene dalan to wene dalan
Mbak Lumembak Ombak Engsa.